kok aku kok meneng ae. Lah ya iku camilan iku lho, makan. Mbak. Nah ini OTW, OTW ke nang ndi, Kak? Nang ndi sing dituju ki apa? Trawas. Trawas Mojokerto. Nah, ini baru berangkat. Nanti kembang. Ini Mbak macam-macam, Mbak. Nah, ya kono kayak nopo. Ini masih di daerah Sidoarjo sayang. Ini Bunda mau rekreasi sama putri Bunda, putra putri Bunda sayang. Ke daerah Trawas Mojokerto. Waduh. Ini masih di daerah Sidoarjo kok ini di jalan tol. Itu sayang. Aku tuku. Oh ya, nak tape barang. Lho iku wingi ku arepe tak gowo mbek sing aku arepe renang iku. Sidau marine. Terus wingi kan gawe iku. Iku malah Mbak Tri apa goder iku malah. Tiba oh gasa sekolah, sekolah pendadak jarine. Wis janjian gak sidau. Daerah kene wis gak ana kembang kuning rek, ono mangono. Iki sing ijo-ijo iku kelurahan nang. Iki lho, kelurahan iku pas di lho panggone kem-kem ngene. Ya iki lho ana ngene.